wong ayu. Ih pengen Pak pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur aku kuat. Wis ngol. Go. Ana wong tuwa roman malah tinggal nguyuh. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terap Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora